Kesenian lutruk iku umume kesenian nasional kanggo ayah hati mula berjuang kang tanpa pamrih liwat kidungan rancari atane soke dorong mesti mati wis tentu mulai sing rukun Asamu mula ojo seneng tukar lan padu nyailing ono ayo padha sabang sampai merauke dudu wong seje nanging seje suku suruh aku mula uga seje carane mengenai bahasa lan keagama kembang ngepring garang garing nek selompreng susu akarek wedok sing rambute kriting nek kodanan kaya kucing kering pengen contong nabut konjong bang mula ayo condong nang
Let kene kok kloak lauk kaya wong gak ndek penggawean iki. Ijenan Ji kok kene. Wingi ndoleki nang omahmu ya kon gak ono. Sing gelek nang omahku ta lah. Wingi jam 09.00 iki kan nang omahmu. Jam piro? Jam 09.00. Wah ya sego mateng kok teko. Yo gak mangan-mangan nek gak njaluk sego kon ngono. Lah apa kok nang omahku? Bareng aku rono, lawange ditutup. Nang jujuk mburi. Bareng aku nang mburi ana wong klambi ireng suwali ireng kok sapa? Oh, pangling kan bapakku yo. Ana sungune. Biatukmu keboan yo. Apa bapakku ana sungune yo? Sing turu iku ana sungune yo. Iya iku kebo dudu bapakku. Dudu bapakmu. Apa bapakku ana sungune yo? Bareng aku mlayu nang ngarep. Nang ngarep, Ana arek cilik telu klambi putih-putih ka sapa ya? Lah nek iku anakku pancene. Telu iku? Iya. Kupinge dawa. Oh, lah terwelu yo. Ngawur ae kok. Anakmu terwelu. Anak kok terwelu ya lho, aku wong kok anak terwelu kan iku anakmu. Tapi terwelune putih-putih terwelu ngono lho, mau ngamol apa kok anakku? Jare tanggamu, niki teng pundi kok kosong omahe? Iya. Bojone Winaji wau teng sawah. Oh iya ya. Goleki rono golek ana sawah cekne pedhuk bojoku. Ana wong klambine putih. Jarike putih. Kudungan iya putih. Sapa ya? Bojoku. Sikile dawa. Oh, iku lah cangak ula ya. Ngawur ae ngono iku. Itu bojomu ya. Bojoku kok manuk-manukan sih, Lek. Kok kewan-kewanan kabeh. Aku percaya, Ji. Napa? Rumah tanggamu saiki harmonis. Oh iya tentrem, Let. Gak gampang kesruh. Soale bojomu yang ngerti. Ngerti pancene. Iso ngajen nasibe wong lanang. Oh iya, katene tanggung jawab rumah tangga gak wong lanang to. Senajan to sing lanang gak nyambut gawe, sing wedok bojomu ya dagangan. Pinter bakulan, dodolan pinter. Nyatane aku 10 dina gak mulih, tak kei blonjo 500 bojoku ya meneng ae. Cukup. Iya. Ngatur ekonomine soale pinter dodolan. Iya. Wingi kok 10 dina kait mulih. Iya. Tak kei 200. Iya. Ya meneng ae gak ngersula. Soale pinter dodolan. Dodol apa, Ji? Wingi kata belanjane blas lho. Dodol apa? Dodol celana kurung setel. Iku jenenge gak pinter, Ji. Ngejak iya. Iki ne sing penting wong urip gak perlu guyon tengah dalan. Sing penting putih beras mergo sosokan. Iya to. Pintere menungso yang ndoleki kanca-kanca. Oh, Drai. Iya, Jatmiko. Jatmiko nyoto. Priati. Halo. Iya. Ya apa? Oh iya arek iki. Golek nang omahmu dadak ono kene. Tambah kaya Petro arek iki. Mas kon iki mesti anggar kepethuk kancane mesti pengginaane didhisikno ini gak seneng aku. Repot to. Coba bang pertama namane boleh jarine tak takon nang wedok wis lunga. Dinas. Oh, dinas. Wong iki ngaji kok gelisem menarik itu kok kene. Ngancene wingenane kepethuk aku nok nganjuk kono jarine. Mosok. Iya nang nganjuk. Wingenane aku yang kepethuk awakmu sih lek nang Jombang. Iya. Apa nyangkin koper kate nang ndi kono? Jangan lunga nang Surabaya iku. Oh, lunga nang Surabaya. Iya nang Surabaya boleh. Lah awakmu jika kepethuk aku nok nganjuk nggawa tas plastik kate nang ndi kono? Iku kresek tegesan yo. Gendeng. Saiki penggaweane ngono Apa kok nggawa tas plastik bareng iku? lho kene kok tas plastik apa tas cangkingan tas anakmu ya? Tas cangkingan tas sekolah. Oh, tas sekolah. Lah aku wingi aku petuk bolet iku ngene. Iya ringin contong. Heeh. Awakmu kok selilit-selilit apa teko restoran? Mantuk restoran mangan sate mbek bir. Oh, mangan sate. Tas itu duwe bol. Awakmu kok nampa pincukan kok teko ndi, Ji? Kok ngemis tetanggamu. Penggaweane saiki ngemis iki. Oh, bathuk manjelok ngono ah. Aku ngemis iku. Ya apa? Ngemis itu rong pencuk sing sak besok pangakno anakku, sing sak pencuk tak kekno bojomu. Omonganmu yo. Dadi bojomu gak mangan-mangan nek gak oleh mis-mis aku ngono lho. Rungo-rungo arek padha rumah tangga kabeh ya, Rek. Wis. Iya lah, anak wis piro, Rek? Aku telu. Oh, 3. Iya. Anak Winaji ora ya? 400. Wong anak 400 berarti kone gak taat karo anane keluarga berencana. Anak Winaji siji. Siji tapi kupinge dawa. Lho, Mulak terwelu maneh ngono iku. Ngawur ngono iku. oh mek sitok anakmu. Nek situk Iku ya anakmu dhewe.
Nek sapa iki? Aku anakku dhewe. Lah iya anakmu dhewe. Iya ya. Ah mosok. Ah mbel domong ya. Kon iki tak takoni sing bener Ci. Nek anake bolet iku 3. Telu. Nek anakmu lak 2 ah. Anakmu lak sitok ah. Itu. Lah iya iku anakmu dhewe ya. Iya anakku dhewe. Ah mosok. Dikandani mosok ya. Lho. Kok digdaya men kon lanang-lanang kok manak lah ngono. Oh, iki anake bojoku. Lho, lah nek ngono awakmu gamelok duwe anak kon niku. Ya melo andil goblok. Karo Bojo kan duwe anak aja ngakoni aku. Lah iya. Kowe ya sitok iku anake wong loro. Nek ngono ngene iki. Apa? Tugel king. Oh iya sing tugel anakmu tugel anake bojomu. Lah ngono anakku iki kok padakno telo kok tugel-tugel ya. Jare Lah iya, sitok wong loro Ji. Sitok wong loro. Lah iya Ngono. tugel king. Ora kok ditugel ya wis diakoni ngono. Dadi aku melo andil dadi sitok kok ngono ngompok kaya tempe gak payu lho. Dadi awakmu mbek bojomu duwe anak sitok. Iya sitok. Ngene iki. Iya. Ji, sing penting gak perlu guyon. Lah memang pancen gak penting golek awakmu rek arek loro iki. Lho ya apa? Ayo melok aku dulu nang ngene arek. Iku lho nggal tresno iki lho. Wah, iki lho nyar. Iya. Lho nyar iki. Iya, kok kono ya arek lumpuk kok kono kabeh. Lumpuk. Iya. Suwen ayo wis. Ayo ayo. Ayo. Kabar
Kanjeng Rama, piye bawasan Kanjeng Rama. Diwase ge kaya ngapa coba? Ingkang putra Joko Siti boten kuagang nyepeng kawontenipun kraman-kraman ingkang ndamel resah wonten kampung mriki Kanjeng Rama. Dadi para bekal kecula sapanunggalan iki ora bisa mbok cekel. Inggih Kanjeng Rama. Dadi kaya ora bisa nanggulaken kridaning para kraman-kraman iki kabeh. Leres Kanjeng Rama. Pramila kados pundi malih ingkang putra kawon menika Kanjeng Rama. Joko Siti, inggih Kanjeng Rama. yen kowe iki ora bisa mbengkas pakaryaning para bekal kecula sapanunggalan utawa para kraman kabeh. Iki ateges daerah Pacitan iki rusuh. Pramila kados pundi malih Kanjeng Rama. Repot-repot kuwi. Oh, gampang-gampang. Gimana kene wae? Inggih Kanjeng Rama. Kowe ora perlu bali mulih. Lajeng Sing perlu kowe inggih kudu goleki Kang Kramayuda. oh inggih Teko yang nggone Kramayuda waran menika piantun saking pundi iki Kanjeng Rama? saka Ponorogo. Oh, nuwun. Waran kang kondang. Inggih nuwun tambahi pangestu Kanjeng Rama. Oh, Kang Kramayuda. Gusti Bupati. Ya padha slamet kabeh. Inggih sami wilujeng boten wonten alangan menapa-menapa Gusti. Ya, syukur-syukur. Kang Kramayuda. Inggih Mangertenono nganti sliramu iki dak tekake nang kene iki. inggih. Saperlu aku arep njaluk tulung karo sliramu. Ya, Lajeng maksudipun kados pundi Gusti Bupati? gandeng kahanan daerah Pacitan iki rusuh disebabake saka begal keculan sapanunggalane utawa para kraman-kraman iki kabeh. Inggih. Mulai dina samengko para pemuda-pemuda saka daerah Pacitan ora bisa nanggulangi kridaning para kraman kabeh. Mula aku njaluk tulung karo sliramu. Kayak kaya ngopo bisane kecekel sekabeh para begal keculan sapanunggalane iki kabeh. Inggih. Yen pancen kowe bisa nyekel utawa mbengkas pakaryane para begal keculan sapanunggalane, aku bakal menehi hadiah marang sliramu. Ya sekejaba saka donya brana aku arep nepungake yaiku daging pepisahan ateges aku bakal bebesanan karo kowe. Kowe ora duwe anak wadon to? Inggih. Ya iki cocok sebab aku duwe anak lanang. Patut ya saupamane aku iki bebesanan karo sliramu. Mulai dina samengko kowe ora perlu kesuwen. Yen kowe pancen sanggup golek ana para begal kecu utawa para kraman, serahake marang aku, ya. Menawi ngaten dalem nyuwun idi pangestu Gusti Bupati. Iya, yes, tak pangestuni. Enggal mangkat saiki. Sampun, sampun. Sekali. Kowe ora ngerti karo aku. Oh, Kang Kromo. Yo, Lah perlu mrene lapo kon dadi sayembarane bupati. sak mestine wiyosaku kabeh tanggal-tanggal sak kancam kabeh kudu direki anut karo aku. Gelem aku enak kowe Kang. Aku nek kurung iso ngobrang-abrene wong Pacitan kabeh aku bakal nyerah. Dadi kowe ora gelem anut karo aku. Oh, sito tak Ayo konco. Kraman-kraman koyo-koyo tak deleng iki setengah mati. Loh. Lah iki yen ora tak sowanake nganggone Gusti Bupati, aku mesti didukani. Ayo, kraman-kraman kabeh, aja nganti sing ayu. Ayo tarik ketakon aku.
kuwi iki. Sebelum mangan wareg nyandang wutuh. Ning nek carane kaya ngene iki ngetansah kebingungan. Kaya kakekane iki ditimbali Gusti Bupati Pacitan. Nganti pirang-pirang wulan ora ana bali, ana keperluan apa wae. Ya muga-muga wae aja ana alahan apa-apa. Yong, kaya ngene iki lho, Yong. Kaya yu Ramilai karo aku nyambut gawe lan ae lho, Yong, apa ya bener to Yong kaya ngono kuwi, Yong? Piye, Ngger? Iki Ramilai nyambut gawe karo aku dan aku nyambut gawe lho, Yong. Masa pantes aku nyambut gawe malah ngilok-ngilokno aku lho, Yong. Saiki nang ndi bocah? Aku yo nang mburiku lho, Yong. Apa? Adu-adu wae iki lho, Yong. Mbok aja kaya ngono to, Kar, sing rukun karo adike. Lah ya apa dene ora gelem ngewangi aku ya wegah to, ya genten-genten to nek nyambut gawe wong loro nek ora karo ngono kok. Mestine nek adike iku ora ngerti mestine kudu dituntuni. Nyang sawah siji nyang sawah kabeh. Wegah ora yo itu kabeh ngono to. Lah lho, Yong, masa mau nyang sawah yo ngono lho, Yong. Nyang sawah wong loro bebarengan sampe teko sawah kono mau jagongan karo pontok ngaji karo mosok pantes to yo lha kok kowe yo ngono dikonangan yo pancene awan yo karo lanang ngono bare ngono ora usah durjan. Kulo kakekmu teko lho. Iki napa wae to? Tak rungokake kok gemberanggang iki apa sing dirembuke? Iya, Kek. Pancen wong bocah ya wis ngono kuwi nek dituturi iki malah rame, malah dadi. Ayo kono nduk, mlebu kabeh kono. Ana gedheke wedang anu semai. Wong tuwa jagongan karo yunge ditonggoki ngono. Ayo rono, njero. Kek. Ora ngonone to, Kek. Gek pirang-pirang wulan ditimbali Gusti Bupati kok ora ana bali-bali ki nek perlu apa wae to, Kek. Iki ngene lho yunge. Iya. Kudu ngerti anane aku ditimbali Gusti Bupati yaiku ana ing Pacitan. Sing maksude aku dikongkon nyekel brandal keju kampak sapenunggalaning. Iya, Kek. Kabeh wis tak cekel, tak aturake karo Gusti Bupati. Banjur kepiye, Kek? Ning bareng aku wis bisa nyekel ngamanake daerah Pacitan, aku diweni ganjaran sak merwate ping pindho. Kandeng dhewek niki wis ngomong, iya, aku idep-idep bebesanan karo Gusti Bupati. Gusti Bupati Pacitan karo bebesanan karo awake dhewe, Kek. Sing maksude anakmu kowe Sabina dientukake karo putrani Gusti Bupati ing Trenggalek. Oh, Kek. Iki omong padha dhewe ya, Kek. Yo. Engko gek getun buri. Kok awake dhewe iki wong desa dasare ya kaya ngene uripe mung sederhana. Engko gek getun buri, Kek. Ora, iki kabeh aku wis matur karo Gusti Bupati ora bakal ngucewake. Ndi, bocah undangan ini. Nduk. Apa yo? Lho duntang semakmu lho. Dintuk apa ta aku mbak undang kuwi, Kak? Yo. Apa ora untuk apa-apa. Sing maksude nduk kowe tak celuk, tak kongon lungguh. Kowe arep tak kawinake entuk putrane Gusti Bupati Trenggalek sing jenenge Joko Sidit. Didadekke manten. Yo. Teko lunga ora entuk apa-apa kok arep didadekke manten, dadi manten iki sapa? Ya yang kowe to, Aku entuk sapa? Ya putrane Gusti Bupati Trenggalek. Dadi putrane Gusti Bupati Trenggalek entuk aku. Wegah. Aja kaya ngono. Ngerti ya to, Ngger. Sembokmu karo semakmu iki atasi wong desa. Hanya apa wong mau kok gek kowe iki duwe maratuwa sugih. Bojomu ya ganteng. Apa ora kepengin njunjung derajate wong tuamu lanang wadon? Ora butuh aku ya ben sugih-sugih dhewe ngandel ya ben aku. Kowe kudu nganut karo bapak. Pegah. Sebab bapak iki wis ngomong. Nganti keperucut rembukan iki mesti bapak duweni pidana hukuman mati. Ya ben wong mau dipaksa aku nek mau ya mau. Dadi kowe ora gelem? Mau. Aja nganti bapak iki murang-muring. Hanya apa? Gelem nglakoni ora? Pegah. Gelem nglakoni ora? Ayo. Anu to, kari manut ngono ora. Ayo. Mayung mas.
Ojo digandoli tak Ora kene Pak. nyandi lho ketok kek ngono kuwi kek. Wis. Kowe utak tak ajar kowe ngewangi wae. Lah wetekke lho kek, wong iki bocah wadon ku nek lunga saka omah gek sing dijujuk iki nang ndi? Pak. Apa? Ayo menyandi to, Pak. Bayumu tak ajar nyingkrik saka kene. Ya apa sebabnya to Pak sampean ajar, Pak? Iki ngene, Nduk. Heeh, Pak. Mbak Ayumu iki arep tak omah-opake, maksude arep tak kawinake, ora gelem nglakoni. Ya Pak, banjur terus piye to, Pak? Anti tak ajar dhewekne nyingkrik saka panggonan kene. Terang nek bapak iki diwene hukuman pidana karo Gusti Bupati ing Pacitan. Ya ngene to Pak, sarane Mbak Yu pancen gak gelem nglakoni ya Pak. Bot-bote aku duwe biya karo bapak iki pancen ya berat to Pak. Iya. Ya saiki ngene wae Pak, pinangka sesule Mbak Yu, aku wae tak sing ganti dadi manten karo Mbak Yu iku lho. Lah, gelem ganteni? Manten Pak. Anakku sing ngaji sampean karo biyung iku lho Pak. Yo. Abot sanggane bapak yen wedi awakmu iki diwene hukuman Bape ngene lho karo Gusti Pak. Bupati. Sapamane aku gak gelem ngijoli apa sing jarene tadi temantene Mbak Yu lah ya sampean mesti dipateni karo Gusti Bupati to Pak. Mulih so, yo. Ternduk. Saiki kari ana omah. Iya, Kek. Nduk open ana sing apik. Iya, Kek. Aku tak suwan nyanggone Gusti Bupati ya. Oke sing Wis, ajar. sampeyan Muga-muga nduk, ya Pak Jon apa ya Pak ya. Seneng aku. Yo. Ya boleh gak seneng. Kepengin nyambut gawe, cuman tahu sisa nyambut gawe. Derek no daleme Pak Bupati Trenggalek. Senajan Pak Bupati iki sawijine bupati, tapi gak tahu mengadakan perbedaan. Iki senengku. Monggo iki aku ya krungu kabar jarene Bapak Bupati ape kagungan kersa mantu. Yaiku putrane Raden Joko Sidik. Cuma susah kuno kene gak soal penggawean enggak. Nek ngomong pancene dhewe-dhewe. Bapak iku ngasto bupati nok Trenggalek asale teko Jogja. Ibu teko Solo. Ngendikane wong loro iku wis dhewe-dhewe. Ya apa wong bapak iku nek ngendika mesti dikandili to gak ono maneh. Piye to? Aja kaya ngono to. Nyapa to? Kuwi mau apa to? Kabeh dikandili to. Siji karo ibu. Ibu iki mesti dikandili Tohoro. Bocah kok kaya ngono kuwi Tohoro. Ge arep nyang ndi Tohoro? Mesti ana Tohorone. Iya sih. Wong panjene wis ana paribasan desa mawa cara. Gending lakune patet iki pancene bener. Nyatane gak nek kono tok. Nek ngene Tuban iku aku nek ngrungokno ngomong ya ngono. Ngomong sak ngomongi mesti ana winginane aku rono Tuban iku. Ana wong lanang ngomong ambek sing wedok, jare sing lanang. Mbok disaut ambek sing wedok. Apa Pak Anakmu nang diem. Mbok jare mbok sing wedok. Batin kula nek ngarani anake mentok lak pule meriem. Tapi ya apa sih wong aku dhewe yang ngono teko Surabaya. Ngomong iku nek ngomong mesti se. Ya apa sih? Ape nang dise? Kon niku lha apa sih? Aja ngono apa sih? Kabeh se. Iki le. Repot panjene. Nah, iki. Ora ning ngono kowe iki ngomong dhewe iki nyapa to? Lah mulai Hah? nyambut damel to. Nyambut gawe kok ngomong-ngomongan iki gek piye to, ha? Lah pendamelan sampun mantun to. Ora ning ngono. Iya. Kowe iki nyambut gawe ning kene iki sing tak bayar rak ya tenagamu. Inggih, Ora mung kowe iki sing tak bayar omong-omonganmu. inggih.
Mula saka kuwi, yen pancene kowe iki wis ngerteni sing dibayari tenagamu, Inggih. kowe wae kudu sing ati-ati. Rak ya ngono to? Lah inggih to. Lho. Kowe iki kok Panjenengan terus pundi to, Pak? Dalem Nyapa? menika nderek wonten ngriki menika. Angka dalem menika nggih badhe kepengin saged matur dhateng ngarsanipun Pak Bupati menika. Karepmu? Menawi panjenengan gampil, nawi ngendika namung to ngaten. Ingkang repot menika lah Ibu Cobi. Oh, Ibu ibumu. menika mesti horoto. biasa kuwi biasa ya. Nyata? Nah iki. Ini ngopo kok ngerasani ibu ora? Lah mulai. Coba to kok rasan-rasan ambek ramane iki ana ngopo to ora? Inggih kula dipun dangu kalian Ndoro Bupati Horo. Lho. Kowe kok njur wani ngomong kathik kaya ngono kuwi to ora? Inggih to Horo. Ramane? Piye to, Bun? Ini kok kados pundi ramane? Piye maneh wong pancen kahanane kaya ngene iki sing gawe ya gegering omah ki ora ana maneh gur ya nyata kuwi. Lah piye maneh to yen ora di sabar-sabarake wong pancen batur mung siji, Inggih. Ya to? Dalem Piye anggonmu cawis sedarane tumrape iki ibumu? sampun kula sediaken wonten kamar dah. Oh, Lho ingkang dugi Gusti. oh, enek tamu. Inggih. Nuwun sewu, saderengipun kula ngaturaken sembah pangabekti dhateng Gusti Bupati. Iya, sebagai pangabektimu wis tampa. Piye pawartane apa padha slamet kabeh ya? Inggih, sami wilujeng boten wonten alangan menapa. Iya, syukur-syukur toh. Dalem Nang buri gaweake unjuan ya. inggih Iki enek pun tamu. repot-repot. Oh, ora biasa wae. Piye sakabehing para kraman bekal keculan sapa nunggalan iki ra wis mbok cekel ya. Sampun. Nah, mula saka kuwi karek nentokake dina perkawinane utawa iki daupe tumanten soal iki kabeh para kawula cilik iki wis mangerteni yen aku arep bebesanan karo kuwi ya. Menika ngaten Gusti Piye, Bupati. Dalem ngriki menika nyukani sumerep kalian Gusti Bupati. Lanjut. Wedal menika anak kula Rahminah boten sagah ngelampahi Gusti. Boten sagah ngelampahi. Ora gelem nglakoni arep bebesanan kowe antaraning aku. Iya. Dadi ora gelem kawin. Boten Gusti. Lah kaya ngene-ngene iki kowe iki ra yo ngisen-isenake aku, nglingsemake aku. Sebab kabar sing kaya ngene iki wis diprungu ke para kawula cilik kabeh, para rakyat kabeh. Ngerti? Yen aku arep bebesanan karo sliramu, ya karo kowe kuwi. Lah yen nganti iki gagal, gek kaya ngopo wirangku? Inggih Gusti Bupati. Oh, kowe arep maneni aku. Boten. Dupeh kowe iki warokan sing kondang. Lah yen nganti aku gagal bebesanan karo kowe, nganti kis kondang, yen aku arep bakal mantu, banjur mbok gagalake ngene iki ya ngisen-isenake aku. Ngerti? Inggih ngaturaken kelepatan Gusti Bupati. Mulai dina samengko, mbok inen-eno kedaden sing kaya ngene mbok sadurunge omong-omong yen iki arep digagalake, Dadi aku ora bisa nerusake kahanan sing kaya ngono kuwi. Dadi rakyat ora ngerteni, ngerti? Inggih. Menika ngaten Gusti Bupati. Heeh. Arening anak kula Rahminah menika mboten sagah ngelampahi. Iya, banjur Anak kula sarinten. Ratminten ingkang purun nglampahi. Ratminten. Inggih. Ratminten iki anak sapa? Anak kula ingkang nomor kali Gusti. Oh, dadi anakmu iki loro. Inggih. Mbok yo mau kandha kaya ngono kuwi yen duwe anak loro. Dadi anakmu sing nomor loro gelem nglakoni ya. Inggih Gusti. Wis ora dadi boyong apa, ateges aku tetep bebesanan karo kowe ya. Inggih. Ora dadi apa. Lah mumpung apik dinani ya. Inggih. Iki kowe tak tundung enggal-enggal bali mulih. Wis cuma paos sekabeng para iki pengiring-pengiring kabeh soal biaya engko tak bantu saka kene ya. Inggih, sampun Ayo nyuwun diterusake, pangestu ya. Gusti. Ayo. Inggih.
saiki wis dadi bojone adikku aku rumangsa betul. Ya rumangsa ora ngerti rupane kepiye kahanane wonge kepiye ora ngerti kuwi saiki bagus. Apa dene bareng penganggone iki sarwa gumebyar-byar gumun aku ngrasa. Oh ya ora goblok aku jenenge Ramina sedulur sing tuwa. Senajan kowe mata pedang penyang taman kepiye kahanane adikku yen pancen tresno karo bojone bakal tak gitu. Kenapa rasaning atimu bareng wis kelakon jejodohan karo Joko Sidik putra bupati ing kene? Inggih Kang Mas Joko Sidik dalem inggih rumaos remen sanget wedeneng kula menika lare dugi dusun panjenengan pundhut krama Kang Mas Joko Sidik. Iya pancen bener senajan to aku putra bupati ora bakal bedak-bedakno antaraning bocah kutha lan bocah desa utawa wong sugih karo wong ora duwe. Mulakno nek panjene sliramu temen-temen duweni rasa tresno karo aku, ya toh? Inggih Kang. Kowe lak gurung mangerteni apa temen-temen aku ki tresno karo kowe lak gurung ngerti toh? Inggih Kang Mas. Mulakno aku bakal ngetokno katresnanku marang sliramu ya. Inggih Kang Mas Joko Sidik kados jerone taman kene bakal tak wenehi unjukan ya, tak jupuk unjukan ketokno dharma bektiku karo kowe. Dados penjurangan terus karo kula to. Aja ngalih lho ya. Inggih Kang Mas. Tak tinggal ngalih. Mboten kok Kang Mas, itu mboten Kang Mas Joko Sidik. Iya, rumangsa seneng banget wedine aku dipundhut krama karo Kang Mas Joko Sidik. Lah saiki Kang Mas Joko Sidik iku ngetokne dharma baktine karo aku njupuk mundhutake banyu karo aku. Pamintun? Iya Kang Mas. Iki ya ombenen. Saiki bareng awakmu wis tak jukukno unjukan, aku genten jupukno. Oh mekaten to Kang Mas Joko Sidik. Inggih kula pundhutaken Kang Mas. Gak ngira gak nyono. Nek anake warok ki ana sing ayu tur dasare kulite kuning ramah tamah ya toh senajan aku ki putra bupati gek bojoku anake warok aku ora dadi apa pokoke bojoku tresno aku go ngimbangi katresnane. Duh Mbak Yuraminah Dimas Joko Sidik. Sugeng rawuhipun Mbak. Inggih pangestu kok wangsulipun pripun? Inggih angsal berkah pangestunipun Mbak Yuraminah boten wonten alang setunggal punapa. Inggih yo leh ayem penganten anyar sajake. Sajake wonten wigatos Mbak. Inggih biasa tolong taman we panggenanipun sesekaran nggaring-garing timbang bingung wonten ing griya inggih alun dhateng taman to. Wonten wigatos menapa Mbak Yuraminah suwan wonten taman menika? Nggih biasa kemawon dah pinjen kalian sinten kala wau menika? Kalian ingkang rayi. Oh, kalian adik kula to. Inggih. Nuwun sewu inggih Dimas Joko Sidik. Inggih Mbak Yuraminah. Pinjen nika kados pundi to? Wong biyen sadurunge entuk karo adikku wis nari sing bakal entuk jawi namung kula dhateng panjenengan kok malah saiki entuk karo adine. Pinjen iki kedah pirsa to? Ya pangandikane dhisik kae kudu dibaleni ngono. Nuwun sewu Mbak Yuraminah. Kala mruwiyen panjenengan mboten purun kalian kula, panjenengan sampun nampik kalian kula. Lah klemben-klemben roti-roti mbiyen-mbiyen saiki aku wis gelem ngono. Sampun ngantos ngoten Mbak Yu, mbok inggih panjenengan kok sederekan kalian kula kemawon. Boten pokokipun panjenengan kudu nggih nyauri apa sing dadi boten Mbak Yu, awit kula menika sampun dados kalian. Lah rada mriki to mboten sampun Mbak Yu, sampun ngoten to. Pun Mbak Yu, boten kula aturi mut Mbak. Ya ngerti ya Mbak Yu kula aturi mut Mbak Yu menika kapan sampun Mbak Yu. Wonten menapa to Den? Menika Mbak Yuraminah suwan wonten taman. Inggih. Lah maksudipun kados pundi? Moto-moto kalian kula. Oh, nah nyapa? kowe ku piye to, Nyapa? Dulur tuwa karo adimu kok kaya ngono. Iki sapa iki, Ya wis ngerti Dimas Joko Sidik. Lah mbiyen aku mbok tari aku mah saiki aku wis gelem ya ben tak pek bojone. Rame mawon dikandani wong grang kok kaya ngono mewari wae ora nek kuwi ning iki.
Ya ben aku gelem saiki ya. Ayo, kowe niki saka kene. Tegas. Ora gelem niki? Tegas. Oh, modal. Oke, Pak, tak kaya ngono. Kados pundi Pak? Sak menika ngaten. Inggih panjenengan kali anak kula inggih monggo. Sami tentrem wonten kabupaten inggih. Lajeng menika mangke kula ingkang murid. Inggih, ayo dikiraminten wonten ing kabupaten. Sudah monggo, Pak. Wes kan. Wis teko titi mangsane aku kasebut. Mituwa ana ing Tegal Lombok. Sebab akeh bocah nom-nom sing durung nampa wejangan sangka Darmayuda warok wong kaya aku iki. Awake atos gedebuk. Banjur nampa wejangan sangka warok Darmayuda biyo-biyo. Dibacok melorot ditumbak lagak-lagak. Mula dimemeke wong Tegal Lombok nganti sangka balong yen wejangane warok Darmayuda ora kena kanggo dapi-dapi maneh. Kok jelalah jam piro pikir aku kaya-kaya didodok malu. Pak, aku njaluk tulung, Dek, tulung ngono, Dek, aku, Dek. Sopo to ki sapa? Aku, Ramina. Lho, beduk-beduk kok melayu-melayu ki ana apa to Dadi iki? to dirasakno saiki ya wong aku iki anake dhewe kok aku arep dipateni karo bapak iki piye apa ngono ku? Apa ya apik ta wong tuwa? Sapa kuwi Ya sapa? bapak ya dulurmu kuwi. Ya bapakmu bakal mateni kowe. Kowe iki aku nang kene bayar. Ora ndelok tenan anjene Kramayuda iki. Nah iya. Apa edian ora ngerteni nek iki anake arepe dipateni? Mulane aku rene njaluk tulung kowe ditulung. Lah kesalahanmu ki apa to? Ora ngerti karepe kok ya mbuh kok ngamuk karepe dhewe Wis, ngono. ning omah wae mengko yen nganti granamu kakakmu tekan kene engko aku pakdemu sing ngatasi perkara Kok iki. diseneni ya. Yo ora dadi apa Kok wis. aku aja diomong. Ning kono aja rame-rame ya. Bakal ono apa ya iki? Oh, lho. Kakang Darmayuda ora salah di. Waras. Yo padha waras. Iki ngene aku arep takon, ana bocah wadon sing mlebu mrene iki mang sapa? Sapa to si kok takon iki sapa ora ana babar pisan. Lho ya ngomong terang-terangan aja ngapusi karo sedulure to. Ya, kuwi iki piye to? Aku iki ra dulurmu tuwa winangka wong tuamu. Iya, ora bakal aku iki ngapusi menyang dulur nom iki ora. Konjur awakmu kongkon kondo terang-terangan wae iki ora kliru to. Iya, mestine ora kliru sebab aku ngerti ana bocah wadon mlebu mrene. Sopo to? Ora liya ya anakku dhewe, Ratmina. Lah kok tutut iki bakal ana apa? Arep tak gawe pati kene. Arep tak gawe pati. Ora ndelok tonto. Lah iki lak warokan sing wis terkenal ning kini to. Kok njur bakal ngalapatine anakmu iki apa ora kliru? Lan kesalahane si Raminah iki apa ngono? Iki ngene, Kang. Kowe kudu ngerti anane anakku Ratmina iki tak gawe pati sebab kelakuan iku elek banget. Ngerusui sedulure Ratminten. Ratminten iki lak wis dadi manten. Lho, mengko dhisik. Kowe iki wis mantu to. Oh, wis. Tondo. Kaya ora kondo-kondo. Saupama iki kondo-kondo yen matu apa arepe kuwatir tak jeglek apa piye segomu. Ya ora, nyatane. Lah saupama kowe tak dodake Ratmina ora apa arepe kok pateni. Lah aku wis dadi uniku. Nek pancen anakku iki ora model gawe ruse rumah tanggane sedulure. Kramayuda. Tinimbang kowe mateni Ratmina, Pak Dene Darmayuda wae patenono. Kang. Oh, tak gawe panaragan. Sakarmu. Ayo coplone tanding. Ayo warok Darmayuda.
Aku wis mapan. Ayo. Ya, apa kowe? Ayo, tambah lagi. Ayo. Ora apa-apa. Ayo jajan. Dagangmu Darmo itu. Dan sahabat kolormu kowe. Disiko. Ini apa kowe? Ora ndelok. Ayo. Kok saja iki wis tega patine dulurmu tuwa. Bener, yen wong ketapak kolormu iki mesti dadi lang patine. Mesti mudare. Iki meneh sadurunge kolormu tumiba ning awakku. Mbok menawa aku ditekake pasti aku meling wae. Sepisan rumatan keluarga kini kabeh. Ojo kuwatir. Ning aku meling. Nek wis tekaning pasti. Darmo Yuto, ojo pisan-pisan kowe nerusake mateni Sirat Minah. Nganti kok pateni, bakal cilaka di. Kowe ngono wae sing dirembuk kowe. Wis, pisan kuwi kaping pindho. Yo, kowe aja nganti ngumbar swara kang kaya mangkono ning Ponorogo. Besok yen wis teko titi mangsane Rama Yuto. Yen ana bocah nom-noman nggawa pusaka sangga bumi. Lah kuwi bakal sing ngarake Rama Yuto kang bakal dadi warok penunggule ana ing Ponorogo. Kakang Darmo Yuto. Sebalike wis sadurunge mati wis mekas karo aku. Iya. Uga aku sadurunge mati mekas karo kowe. Pancen bener di. Yen sak waya-waya aku dipundhut sing gawe urip tumekaning pati. Iya. Aku titip-titip iyunge bocah-bocah. Anakku rumaten anggepen koyo anakmu dhewe. Iya, tak rumati. Ayo, mapan ayo. Tak sahabat kolor. Aduh, di Rama Yuto. Rumangsa panas. Dapat ojo lali ulin dia. Aduh, di panas. Aduh, di mong semene anggonmu pedok aku. Aduh, mati dia aku. Tanya. Ayo, mati. Pae kon golek kayu wae. Mosok gawe tisuk ora oleh kayu, awakku kesel. Aduh, wah. Sepurane mawon nggih lha kula bingung salahe kanthi madang pelawang. Wah, sampean niku maku mboten delok-delok nih. Lah kula anak teng mriki sampean kok teng mriku. Lah kula mlayu lho mboten roh to. Untunge sampean nabrak kula nek sampean nabrak cikar. Napa mboten bapak kabeh? Nggih kula nyuwun tulung niku lha kula diuber-uber wong edan niku ora mang tulungi kula. Diuber wong edan? Nggih. Sampeyan nggih. Nggih. Pundi wong? Baran. Kowe sapa, Pakde? Yen kowe takon jenengku, aku Rama Yuto. Lah nek apa kok nguber-uber bocah itu? Hepati bocah wadon niku aja ngrintangi karo gawe pati. Yo. Kowe iso mateni bocah wedok iki nek iso mateni aku. Sopo kowe? Aku Santoso. Kowe nulungi karo anakku. Iya. Oh, temekaning pati kowe nek ngrintake. Oh, model. Aja kowe. Tak kadano bapak kowe. Sampe kowe. Atmina. Tanan. Ponorogo dinan iki kisruh akeh kraman. Akeh brandal, akeh keju. Lah kuwi sapa kuwi kok Joko Santoso? Pak. Ana apa to, Sok? Aku leh, Pak. Aku leh boneka. Boneka apa? Wah, apik, Pak. Iki lho bonekae. Lah wong wis tuwa iki. Iki dudu boneka iki. Ndang ngomong kudu dhisik. Aneh apa? Iki lho, Pak. Bocah wedok iki diuber-uber karo wong. Wong iki warok jarine. Warok. Aku mau arep ditembeling aku terus mlayu, Pak. Ngene so. Iya. Dudu bapakmu suwe. Iya. Iki pusaka iki gawon, pusaka sangga bumi. Lawanen warok. Iya. Budal dina mae. Iya, Pak. Iki wis tuwa. Melayu
Endi bocah iku, Mang? Digawe pati dadak ngejak pelayone. Rama Yuda, Santoso teko ngene wae. kowe wani tenan piye karo aku? Lho, wis tani ati tak kajaki. Kowe sumikir kok kene. Ora gelem. Ora mati kowe. Rasakno wae. Mbak Iramina, Kados pundi Dimas? sinten ingkang mejahi bapak niku? Nggih menika kok Kang Mas kula. Lho. Joko Santoso. Niki sinten niki? Nggih menika Kula. saya bojo kula. Bakal bojo panjenengan. Nggih, Nggih, Pak Yu boten dados menapa senaosa bapak menika sampun pecah. Ananging panjenengan sampun gadahi tresno kalian lare menika. Oh, sapa jenengmu? kula Santoso. Santoso. Yo, Nggih. aku kenal Joko Isdip putra bupati. Oh, Ya? nggih, nggih. Ngeten Mbak Yu Raminah kali Kados Santoso. pundi? Nggih, sak pejahi